enak lagu koyo ngono ae. Aku wis suwi. Nyapa? Lagi sak lagu kowe gak kuat. Ndi? Lah iki mau ngene-ngene. Nyapong aku kejuok boyok. Lah iki lho meneng lho buktine. Meneng lho Bas. Kowe to lagu apa ora mungkin aku. Muloson Sing bisa sun sing bisa nerimo Penak model piye musik. ati wis sing bisa Ora mungkin aku kejoget. bisa sepuro Sembarang le. ya ta Lah aku mlaku kok. piye kuwi Lah aku ora joget. Lah mlaku rasa ning kono aja ngriwuhi kancane. Loh, ya. apa enek wong mlaku kok ngene-ngene apa enek Lah lah keseleo sampai keseleo keju. Loh, sikil keju kan biasa. apa enek sikil manggone ning Kowe kudu kene lungguh. Wes, heh? Lungguh. Oke le. Aku lunggone kene wis to, tak cedhek musik ae. Aku sembarang kowe. dangdut